Mbok Niken Salindri. Malam Om Miket. Pripun sehat ya, Dek nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu isih pengen dadi dokter kecantikan ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Heeh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalau kok. Cita-citane kadang tidak tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter